Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Ibu Kepala Madrasah MTSN Kalih Bantul, Bapak Ibu guru, wali murid saha karyawan ingkang kula hormati, lan ugi kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun kersa paring rahmat saha kasarasan dhateng sedaya tiyang satemah. Kita saged makempal wonten ing papan menika kanthi boten wonten kekiranganipun. Tempangaken nami kula Nuriyah Syafaatun minangka pranatacara badhe ngaturaken rincian acara perpisahan ing dinten menika. Punika urutanipun: setunggal pembukaan, kalih sambutan Kepala Madrasah MTSN Kalih Bantul, 3 sambutan saking grup Hadrah, sekawan pentas seni saking kelas 8, gangsal doa, 6 panutup. Kaping setunggal yaiku pembukaan. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kinurmatan, mekanten urutaning adicara ingkang badhe lumampah ing wekdal menika. Bapak Ibu guru raka kelas 9, dalasan para kanca sumangga adicara punika kawiwitan kanthi maos basmalah sesarengan. Sumangga. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika sambutan saking Ibu Kepala Madrasah MTSN Kalih Bantul, Ibu Isti Bandini SPD MPD, kula sumanggaaken. Matur suwun saking Ibu Isti Bandini SPD MPD. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika sambutan saking grup Hadrah MTSN Kalih Bantul, kula sumanggaaken. Adicara ingkang kaping sekawan inggih menika persembahan tarian saking kelas 8, kula sumanggaaken. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika pidato perpisahan saking kelas 9, kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkang kinurmatan Ibu Kepala Madrasah, Bapak Ibu guru ingkang satunggal turing budi lan rencang-rencang kelas 9 ingkang kula tresnani, monggo kita sedaya ngaturaken syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung sampun maringaken sedaya nikmat lan kawarasan dhateng kita sedaya. Dumadi sakmenika kita sedaya saged kumpul wonten ing acara perpisahan sakmenika. Kula wakil saking rencang-rencang kelas 9 aturaken matur nuwun ingkang saageng-agengipun kagem Bapak Ibu guru ingkang sampun njulawantah kula lan sak kanca-kanca dhateng menika ingkang dangunipun 3 warsa. Boten karaos kula lan rencang sadya yat sampun nglampahi langsung kawuh wonten ing pawiyatan mriki. Wonten ing acara menika kula piyambak dudu rencang-rencang nyuwun agungipun pangapunten saking Bapak atau Ibu guru amargi wonten ing tiyang warsa ngapunten ngatur wonten pawiyatan mriki kula lan sak rencang menika menawi boten kalepatan ingkang dipun sengaja lan boten disengaja. Mugi-mugi Bapak Ibu guru kersa ngapuntenaken sedaya kalepatan kula lan satulunipun kula lan sak kanca awrat sanget badhe nyuwaraken pawiyatan menika amargi sedaya ingkang wonten dhateng mriki sampun kados sedherek lan keluarga, namun amargi kula lan rencang-rencang kedah nglanjutaken langastu karwuh wonten ing pawiyatan ingkang luwih inggil, kula lan rencang-rencang kedah sanget ining ikhlas nilaraken pawiyatan menika. Padosipun sampun kecat anggoning kula matur bilih menawi wonten kalepatan kula nyuwun agungipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara ingkang kaping 6 inggih punika doa sesarengan kalian Bapak Nur Hadi SAG, kula sumanggaaken. Matur suwun saking Bapak Nur Hadi ingkang sampun mimpin doa. Adicara ingkang pungkasan inggih punika panutup. Kula minangka pranatacara nyuwun pangapunten mbok bilih kathah kleta-klentu anggenipun matur. Kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.